Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Iti. Teman-teman ini udah habis mandi, cek kae. Sing rewang sak umbu, cek terus wis siap ya makanane untuk anu wong sambatan, ngurusi wong sambatan. Cek kae sing sambatan juga hampir selesai ya teman-teman bikin pondasinya. Cepet. Ini paling ora gorsek, tolong. Tambah wakeh sing-singan. Sambatan mulane cepet ya. Nah, itu pondasinya sudah selesai. Tinggal nguruk. Ya panas munga-munga. Iki pragek do maem. Ijek Prakenane mantul. Ayam kampung. Bae. Makanan penting memper tuan rumah. Kang Ucak ya memempeng. Nek Kang Ucak tukang. Nek Bapak Rijal kuli. Keahliannya di dewi. Dirampung-rampung nih, hampir finish. Soalnya hari Jumat, iki wis meh jam 11. Wong lanang-lanang selak Jumatan. Diserempeng. Semangat, semangat. Dirampung-rampung nih. Makan bersama. Mbak, doma mbak, ken mbak, yuk. Aku milih tak ubah baru kita kecapi tak kebrambang. Kancane dong butuh santan seger. Mama, karena Lagi balungannya wis kodok. Balungan kampungnya mau kayak soto. Dinggo mam sore sing sing rewang jenek, sing sambatan jenek. Oh, nek sampean enggak nggo kunir, Mbak? Ora. Pakai ger. Tapi ayamnya potong sing kudu dagingnya. Nek sing kudu duwe ayam kampung. Sambelnya nek mana sambelnya?
Mbak Seni murung masuk. Kayak kudungnya lali. Perewangnya sudah balik ini sore sore. Kayak kudungnya kape semampai. Panasnya sudah jadi kudung. Kuraku. Iya. Iku mau bojone anu. Lah kae sing duwe kecantol botang. Ora iso mlaku ka. Kesrimpet. Lah wong salah di PP kono lho. Iya. Depi kemilan. Aduh. Eh, wong sing jero kono ora mbok. Wis. Enten aku duduk mateng. Mbok tambahin neh. Seger Mbak Inemok. Kowe nek mateng ngecomo madang ngaluwe iki. Nek omah yo ngruwe. Lah sotone tok ora nek lalap-lalapane. Ngene ngalah, ngene padane ora ngalah. Enak kerupuk. Sotonya udah mateng, tinggal anu. Nyepak nih. Iki nggo garasi sedeng Kang tengah Kang. Nggo garasi sedeng iki. Layung garasi mobil. Iya, wis gandeng nek karo. Heeh. Jembar jian. Cek lurah. Heeh. Nek garasi mobil. Ki berarti kok bengi suruk-uruk iki. Ha ayo. Wah, lemahe urung teko ya. Lemahe ora urung-urung nek tinggal langsung glempang. Iya. Paling besar marane rono. Ngenteni atos berarti. Mobile anune lemahe ngenteni atos nek lebok. Lah iya sing ngecor barang. Iki lho sore nasar. Iki ora rampung. Apa semanmu jare iki? Aduan to. Fotone to. Beh gede ya yuk. Masyaallah. Oh karo pawon. Iki pembokone. Dadi sarunge. Ono berarti kamare dhuwur. Kamare dhuwur. Oh sing tengah ku mau nggo garasi, udah garasi taru warung lho. Warung iki kae lho, warung iki. Terus kae kamar. Sing di warung? Iki. Kuwi. Iki garasi ne. Oh, garasi ne. Garasi ngendi to? Garasi mobil. Yo kae terus gang-gangan kae lho. Tengah kae sedeng kok. Ora sedeng. Sedeng. Ombo ada isian. Wayem wis iso gaene omah anake. Sing penting cepak dhuwit 100 ngene dadi ngadeg. Ngadeg tok. Engko ngapiki yo sing nenggoni. Abang, abang tok e 100 iki saiki ra mlaku. Yo 100 yo. Yo kan Kang Nari Sarni lho wis duwe apa-apa. Ademne ndodok. Enteni adem. Mendoan. Kalau dia nanti ngimpi, kan bisik saya.